Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa kapanggih malih kalih kula Faza ing siaran pawarta Jawa dinten Setu Pon 26 April 2019. Ing enjang menika siaran iki badhe bebaraken babagan pawarta ingkang keracunan massal ing Klaten nyebabaken setunggal tiyang sedo. Klaten, salah satunggaling warga Desa Karangturi, Kecamatan Gantiwarna, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah, kapanggih sedo sawisé ngraosaken gejala keracunan ing acara halal bihalal dinten Setu 12 April 2019. Wonten 200 warga ingkang rawuh lan nyantap dhaharan kalebet jajanan ringan saha sekotong utawi nasi kotak nalika pagelaran wayang kulit. Gejala keracunan dipun raos warga nalika enjing dinten Minggu 13 April watara tabuh 6,3 enjing. Miturut AKP Nyoto Kasih Humas Polres Klaten wonten 133 warga ngraosaken muntah diare saha demam. Saking punika 28 warga desa kedah dirujuk dhateng rumah sakit. Setunggal tiyang sedo senajan sampun kaparingan perawatan intensif. Pemerintah Kabupaten Klaten ingkang dipun pimpin Bupati Hamenang Wajar Ismoyo netepaken status kejadian luar biasa KLB tumrap kedadosan punika. Pemerintah daerah sampun bentuk posko darurat lan nindakaken tinjauan. Pamanggihipun kahanan punika tasih saged dipun kendhalikaken lan dipun tangani kanthi becik. Polisi sesarengan kaliyan Dinas Kesehatan lan BPBD tasih nindakaken penyelidikan kalebet uji laboratorium dhateng sampel dhaharan sisa acara. Cekap semanten pawarta ingkang saged kula aturaken, kula Faza Syifa Uning Mapauning ngaturaken menawi wonten kalapatanipun kula nyuwun pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.